Ohayo rek, margi Jan, mari kita jajan. Menurutku salah siji jajanan sing gak bakal ono entek ndek Surabaya iku pentol rek. Kate golek pentol sing model piye ae lho ono. Termasuk pentol sing wis legend iki rek, wajib banget kalian cobain. Soal rasa gak perlu diragukan lagi, pasti wenake. Dagingnya iku kerwoso, tetelane juga wakeh, ate ukurane lho gede-gede pisan ya. Padahal hargane podo ambek liyane. Bapak penjualnya juga ramah pol. Wis to, masuk pokoknya pentol iki. Lokasine iku ono dek sebelah TK Kristen Dharma Mulia Duku Pakis rek yo. Bapake buka setiap hari dari jam 6 pagi sampai jam 2 siang ataupun sampai habis rek yo. Pokoknya rombonge selagi cek ono iku yo ono. Nek wis gak ono berarti entek rek. Walaupun cuma ada 2 varian, pentol ambek tahu tok, tapi tak jamin kedua-duanya iki rekomen rek. Wis lah, cobaan rek yo, cobaan. Ya wis ngono wae, iki men pamit. Jane, bye bye.